Itik itik bung bung, ala la bung bung, itik itik bung bung, ala bung bung, ala mama, randa randa menggoda. Aduh, ye nyelip gelepung, wis buka kepurung selipane ya. Lah, jan, yunge mampin lah. Wala yung, asuk jere anak adus mau kelambi anyar ye jarkune anu kon plesir malah anu kon nyelip glepung wis ganteng-ganteng iki ye ngertine anu kon apel iki karo pacare apa karo randane gawe rempeyek wae ora bosen-bosen angger gawe ya kayak jerawat mopok banget jarku ya gawe ketepo apa tempe sing mandan metuk-tuk semending apa kepriwe kayak kue lah sebel banget dijunge. Jarkuane wingi nang kene birang-birang suket malah wis dadi pajulan kayak iki wis dadi lobakan karo lombok kayak iki ya. Alah jan ngarit mung di maning kiye-kiye. Duh. Mendung maning kaya nggak udan. Jajal maring pinggir kali. Banu jarkuane akeh suket nang kana, anggur urung darai wong. Aduh. Nyelip selipan atau bot iki lempa-lempo mlakune lah. Jan. Priwe lah orang dompleng kan kesel banget anak wong liwat apa kepiye lah jan teni lambok anak wong liwat kucek anak apa ya penak-penakan mandek kucek lah kucek arep ngarit kok gojek lah melu lah kucek deh kucek ndasmu wis sing dikucek kaya kuwi banget kok melu lah orang ngarep ngarit kok ngariti apa lah yang ngariti suket kok sarna arep ndir bersir apa bersir mending ngarep nyelip kok biyunge kok nyelip apa ya glepung apa beras ya beras arep dadi glepung kok ujarku glepung dadi beras jane ngarit nggo sapa kok yang nggo wedhus langger nggo dewek ya ora mawang gawe bali dipangan nang kono sih wedhus apa cempek tapi kan siki wis dadi wedhus anu lanang apa wadon anu lanang wis dadi bandot apa urung lah wis dadi bandot banget wis bocor reling kawine kaya bandot bogel sih lah genahe lagi priwe lah gak kepriwe apaan nyong ngarit kok ndak ora plesir deneng lah nyong wis plesir wingi maring Bali ngendi lah atau temen duit ya jelas Bali maring dewek alah sih nyong basi wingi emang batur malah cair oleh duit bature tanggane wis lah nyong ngarit kok lah genah nyong melu lah ora usah anu ngatukan banget sebel gigol lah gugup bak ngarit kok pelit banget kok iki mlaku maning nyong aduh selipane ado railing iki kesel banget lah mandan ngantuk barang tapi untung beke berasa wis dadi glepung ben ora mola mau biyunge muni-muni kayak kenal pot bodol anak pos apa ya larang disit lah ayo mandan ngantuk kok lah dia kan mandan kepenak ya pos lah ngantuk kok kesel barang nah kayak gitu jangan penak banget
Walah, gel, gel, gel. Hei. Gel. Ngapa kau? Yung degre. Get itu. Rambut dari pentul. Pental-pentul. Nggak pentul kue. Kau dituwir nang sakak kue. Lataan. Demak, ditaruh demak. Bang sandal. Bokel. Kavus gue kena patak. Kudrat banget jadi wong. Senali wareg lah, Pak ya. Aduh. Alajan. Malah orang gawat tali kayaknya. Cik briwe. Lah. Ini orang rokok mbok. Kiri ya, ngel ke. Malah rokok maning iki. Aduh. Aduh. Alah, kepriben ge. Anu, orang nggak tali kayak tadi angel ora ini. Aduh. Jan. Aduh. Suh orang nggak tali kayak gini. Oh, jane Rika kait mau jiro rokol ban. Nah, orang jira kerjaan ini Cina. Wah, kencot-kencot malah dikerjani. Oh. Aja ngomong Cen. Cen. Ora urus. Ora urus. Aduh sembarang sih. Cen. Cen. Hobi Cen. Alah, ora urus. Kerjani ya. Kurang ajar kok Cen.